buat semuanya. Spesial untuk yang suka lagu ini ya. Waduh mak. Saling terus ya. Yuk. Ora gampang nopo lelakon iki, aku wis coba ikhlas nanging abot tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe dikondol wong liya. Durung lilo kowe nyande wong liya, apa iki kasunyatan sing tak basane kembang mekat omong ing ati nanging kudu aku sing duwe. Tangannya. Lakon iki aku nempo ikhlas nanging abot tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe dikondol kanca. Durung lilo kowe gandeng wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa basane kembang mekan omong ing ati nanging kudu aku sing duwe.
sing tak tompo kebasan kembang mekar ono Ya, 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 ya. nanging kudu aku